Nak posisi apa Gus? Ngeleh tenan karo enak tenan Gus. Kuwi. Pokoke apa gue to? Enak tenan. Kamot. Pokoke Kolu sedaya. iya, apa Gus? Kuwi. Pokoke wayang madang ngono. Ya. Terus, untuk ke kamera bos. Terus. Kamu kontak tuh. Kamu kontak. Entah hijau. Iki. Mau tak campur kok. Ning blung kok. Mau ning iwak tone mah. Lah yo ning blung. Alasane tak teko sepatu. Malih Mas Ari. Cukup Mas. Cekap. Sekol Kang. Kakap Kang. Terong ready. Isu. Mu apa resik Gus? Resik. Niki. Tapi mulai nyes Gus. Nyes plong. Oh. Jurung tok ra wis. Awas lagi kita dok. Ketemu. Mbah, Gun. Cek kena Gun. Ora ono iki. Kene ya. Jano. Kena Cirano. Jano. Samane jak pindah Kang. Wis mau nyenang. Kira melono. Yo. Kalau di mana yo? Oke. Ini kan sampai aku Gus. Makan nikmat. Iki padha makan nikmat le. Iya. Iki padha makan nikmat. Niki yang ketemu iki. Oke, Gus. Wah, senang kecap. Ayo, bismillah. Sekol Kang Nanang. Iya. Enak sekono nek. Nyeneng aku. Terus tapi sekono lho. Iya, iki tesih iki. Masakane Dusantoso tenan iki. Kolaborasi. Anak hidup kayak. Allahumma barik lana. Fima. Lana wa fina. Niki sambelnya Kang Nanang. Ini sambel sate lho.